Nggih. Menika Pak Camat tasih parang lega apa sampun mundur? Pak Camat taksih. Pak Marjono tasih. Lho taksih. Terus nggih Pak. Ayo. Gimana nika? Diaturi minggah panggung menika piyayine nggo asring diaturi tetembangan utawa nyanyi. Camat nggih. Pak Camat. Pak Marjono, monggo Pak Iva. Nggih nggih. Monggo Pak. Diaturi mriki. Medal pundi? Mataram Congen. Ha nggih. Yo Mataram yo. Monggo Rama. Medal pundi ya Ram? Bapak. Monggo Pak Marjono. Mereka Pak. No. Dalu Pak. Wilujeng dalu Mbak Limbu. Nggih. Nyun ngapunten nyingkur niki. Wah nggih mboten napa. Pak Salim, Pak. Oh alah. Ya wis ayo. Bapak ya. Wong jeneng bapak ki nek ngrangkul masyarakat temenanan. Mas Gareng. Pak Camat. Nggih. Jeneng Camat kaya kancane. Tos, Bro. Oke, Bro. Pak. Jenengan leren sik. Nggih. Iki Mbak Eva tak jilih. Sampun monggo. Sing penting ora meteng ngoten mawon. Kok ile Jenengan lenggah sik. Matur nuwun. Leyeh. Matur nuwun. Ahli ketapruk anu ketoprak. ketoprak. Nggih. Nyun ngapunten Nggih tak apur. Pak Nggih monggo. Kepala Desa Pak Ranto. So pepundhen-pepundhen kula para pinsepuh, para pinsepuh sedaya. Warga kula masyarakat ing Desa Mbira, Kecamatan Trucuk. Mugi-mugi kanthi dipunadani ringgitan bersih desa niki mangke sageta kalisnir ing sambikala. Amin. Sageta jumbuh kang ginayuh. Amin. Sembodo kang jinangka. Amin. Basuki kang kaesti. Amin. Saged rahayu kang tinemu. Amin. Cinaketna ing kamulyan. Amin. Kaberkahan kagampilna ing karejeken. Amin. Niku donga kula masyarakat kula ing Dukuh Mbira. Kula ngimbuhi sekedhik nggih, Pak. Pripun? Ngimbuhi donga sekedhik. Heeh. Wong kabeh iki panyuwunan kok. Heeh, pripun dongane? Ya Allah, nyuwun kopi ya Allah. Weh, Ora genah. kuwi ge apa? Nggih to. Alak nyu padha penyuwunan ta Pak ngeten iki. Oh iya. Oh kowe kopi arep to? Pura engkah nek kok tuku. Ora, yo matur kalian para kadang-kadang taruna bakti. Ah, mboten Pak, mboten namung guyon mawon. Mbak Eva. Dalem, Pak. Nggih. Mriki niku kedunging seni uleking kabudayan. Oh nggih. Nah, nika pemain ketoprak kathah. Hebat. Sutradara kathah. Nah, nika sutradara ketoprak. Nggih, Pak Maryanto. Pak Maryanto. Nggih. Gandeng mriki uleking kabudayan main ketoprak. Yuk saiki fragmen ketoprak. Weh, Ngodar Yo. iki. nantang Fragmen ketoprak Nggih. Roro Jonggrang. Oke, Pak. Oke. Wah. Piye? Pak Camat, interupsi. Apa? Roro Jonggrang niku lah ayu, Aku yo ayu lho, Mas. waras. Mas Gareng, Pak Camat. Mbak Eva iki kurang ayu to? Lho. Nggih, sing ngeten-ngeten niki. Lah iki nek dicandra luwih rupa kurang candra. Mboten kurang condro, mboten anu to. Kurang condro apa luwih condro kurang rupa to, Pak? Oh ya ora. Oh sayune kaya mengkene Sing kok. genah to kowe ketoprak entene mung niki nggih, Pak. Oh nggih. Entek ora entek jenengan rahapi. Wis pokoke kowe ra kena ganggu aku arek dadi Bandung Bandawasa. Mboten, kula ajeng pados rombongan ketoprak liya. Ayo. Mas, tarawan Mas. Nggih. Pak Dalton di Pak Dalton iki. Ayo. Ayo. Ketoprak iki, Pak. Nah.
Diajeng Roro Jonggrang wong ayu. Loh. Nyun sewu panjenengan sinten? Ngerti yo. Ingsun Bandung Bondowoso, putra ratu ing Pengging. Lho. Panjenengan niku Bandung Bondowoso. Iya. Oh, dadi sing merjaya kakangku ki sampean. Iya. Mula saiki sliramu dadi putri boyongan wong ayu. Mah. Sapi wo. Moh. Mah Bandung. Aku ora gelem. Mboten sah banyol mengke kula ora lucu. Ya ben sa. Ya wis aku rampunge aku mundur wis sida wis. Apa, Pak? Apa, Pak? Tak tetaki lho. Aja ngono lho, Rek. Karo Pak Camat kok. Lho ngene iki nek ten panggung ketoprak bareng kok. Bandung. Iya, piye Diajeng? Aku ora gelem mbok boyong nang ngendi. Silir. Pengging. Nang Pengging. Iya. Awit apa? Diajeng. Apa Bandung? Sliramu duwe punagi apa? Saugraja njaluk tumurune lintang lemburan pung kakang kan bakal ngadani wong ayu. Telek. Kuwi Roro Jonggrang iki mbok le kemayu dedege iki le piye kalau. Nah. Bandung, niki dipercepat napa didawakne, Pak? Dipercepat Oh, wae iki dipercepat, jam ya. 12 gek gen leren. Bar Bandung. wingko terus orjine ra kanggo to. Enten. Bandung Mas, engko kuwi. Nggih, Ya. nggih. Saniki pengrawit leren, orjine ya gen muni dibayar arep meneng wae, Mas. Nggih, yo. Orjine muni bar niki Nggih. fragmen langsung lagune Bandung ya, Mas ya. Nggih. Roro Jonggrang lagune, Nggih. Roro Jonggrang. Nggih. Oh, iya. Bandung. Ya. Aku gelem mbok boyong, aku gelem dadi garwamu. Iya, apa punagimu wong ayu? Nanging aku ndek bebono. Heeh. Aku nyuwun candi cacahe 1000. Apa? Ananging Bayi. candi, Pak. Oh, tak kira nek bayi cacah 1000. Pak Camat Pak lho. Camat. Oh, candi iso bayi. Ya. Candi. Nek bayi cacah 1000, yes. Oh alah. Camate yo gaul. Ananging Yung aja nganggo ananging. Sing rada halus, Kakang Mas. Kakang Mas. Iya. Kun ananging menawi kurang setunggal mawon, kula mboten purun dadi. Piye, Mas Gareng, piye, bojone nggih? jenengan. Iya. Yo. Sri Ramun duwe punagi candi cacah 1000. Inggih. Pun kakang kang bakal ngudaneni ya wong ayu. Masa diudani, Pak? Ampun no Pak Isen. Ampun no. Tak gaweke candi ora bayi. Nggih. Jumlahe cacah 1000. Nggih. Wektune Sewengi, Pak. Lha kula menghormati jenengan. Alah. ya. Ya. Nggih. Yuk Roro Jonggrang. Mas. Roro Jonggrang Masuk, Mas Mas. Perdi. Yo. Masuk. Yo, Mas Perdi. Sliramu ndek punagi candi cacah 1000. Ingsun udanene wong ayu. Yuk. Oke. Yuk Roro Jonggrang. Oke, maka. Siap Pak Camat. Idalitu, idalitu, idalitu. Roro Jonggrang. Jonggrang Kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang asmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Kula Jonggrang dadi wanita boyongan. Jaka Bandung longe aja kumalungkung. Perang iki kanggo kudu rong rampung.
ana aklabun kono Jonggrang kowe wanita kang hebat durung reti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji gedhe tur dawa karo jonggrang Jonggrang manuta sun pundhut garwa Joko Bandung aku duwe bebono anak sewu Awas. sawang Bu. kudu dadi iya Jonggrang nyuwun utah turuti alhamdulillah Puspitoras tepuk tangan kagem Pak Camat. luar biasa Iki matur nuwun Pak partisipasi Jonggrang Oh iya. seliramu wis duwe punagi candi cacah sewu nggih mula Jonggrang waspadakno sauger sliramu aja mblenjani ing janji ya wong ayu iya Kang Mas mula ora ngantek semengi cukup semenit candi cacah sewu dadi wong ayu Tok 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 tok. kula ayo mbak Dewi kukuruyuk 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 anak-anak kok Kuwi apa kuwi? pitar ngendok kenapa Jonggrang Pak? coba waspadakno kae candi sing kono 500 500 sing kono 400 400 sing kono Piro? Bandung 900 Bandung 100 sing kono 100 100 dadine seto masa 100 wis genep 1000 gayo tak boyong neng pengging wong ayu ayo Pak njuk dite Pak Wah, Jonggrang kok gampang men. lah dirasa nyuwun apa mawon diparingi ya ya iki wis genep 1000 ya wong ayu kurang siji lho Pak manghitung melih lho coba ditung 500, 400, 900 nika 10, 20, 30, 40 Vida, 70, 90 Jiro lupat mono 789 90 Jiro lupat mono 789 990 songo Bandung iya gandeng gurgari kurang siji ya Jonggrang sesuk ana ing pengging pun kakang kang bakal genepi candi mau wong ayu ora iso piye ora iso piye ora iso Piye? menang aku Jonggrang mula genepe kowe Jonggrang Tok tok tok.